Pagerbojo karo Desa Geger ngarep kuwi seberang kali lur. Desa Geger, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Ki lur kaline sing tak maksud ki jembatan fenomenal kanggeku ya. Kang saka adohan saka wilayah Kediri Tulungagung lan sekitare. Jadi Gunung Wilis iku lokasine dikelilingi 6 kabupaten lho. Tak sembarang sing mripik pokoke. Sik wonten masin wonten manis to. Kok niku wonten iki gedang apa to? Pinten lek gedange? Bangsa? Oh, anu mawon mboten telo gedang mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku nenggone perbatasan antara Desa Gambiran, Kecamatan Pagerbojo karo Desa Geger ngarep kuwi seberang kali lur. Desa Geger, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Ki lur kaline sing tak maksud ki jembatan fenomenal kanggeku ya. Wis dolan mrene mulai awal tahun 2000 lur. Dina iki dulur-dulur takjak nenggone wilayah Desa Geger. Biyen dalan ngarep mau lur iki arupa makadam lewat alas pinus kang dawane kurang luwih 4 km lur. Oke, saiki jalan dalane munggah mudhun menggak-menggok lan sebagian cukup curam lur. Asik tenan, gowesan asik, motoran oke, mobil uga bisa lur. Cuman yen arep simpangan mungkin kudu hati-hati mergo kiwa tengen kadang kiwa jurang, kadang tengen jurang. Kondisine kaya ngono kuwi. Dalane arupa cor lur, wis cukup suwi infone. Dadi video iki dulur-dulur bajute saka video bab jelajah Kecamatan Pagerbojo, Kecamatan Sendang lan Kecamatan Karangrejo, Kabupaten Tulungagung kang wis tak unggah sekitar petang dina kepungkur lur. Iso dibuka-buka neng channel iki. Terus dulur-dulur tak elingake kang durung subscribe, aja lali tombol subscribe lan loncenge supaya aku tambah sregep gawe video lur. Saiki jarang-jarang banget lur alas pinus sing ketel ngono. Yo sebagian besar dulur-dulur ku iso nonton dhewe iku dienggo tegalan lur. Neng jan iki sik lumayan ketele lur. Kok yen nenek view apik mandekse iso ditonton lur. Enek 2 titik view lur sing apik. Engko coba disepil lur. Saiki kan usume misale tanduran pinus, tumpang sari karo tanduran polowijo kan ngono kuwi to lur. Lah ngarep kae kan apik lur, latar belakang perkampungan nang ereng-ereng bukit lur. Jadi iki sing diliwati awake dhewe iki bagian saka Pegunungan Wilis wilayah Tulungagung. Dulur-dulur kang saka adohan saka wilayah Kediri Tulungagung lan sekitare. Dadi Gunung Wilis iku lokasine dikelilingi 6 kabupaten lur. Kediri, Tulungagung, Trenggalek, Ponorogo, Madiun,
Nganjuk lur, dadi gede banget. Dadi neng kaki pegunungan Wilis kuwi ana 6 kabupaten. Ki wis mulai masuk perkampungan lur. Diluk maneh awake dhewe bakal metu neng Jalan Raya Sendang. Dadi dulur-dulur iso mbayangke ambane desa Geger kaya apa. Dadi saka perbatasan mau, saka desa Gambiran, perbatasan Geger Gambiran maksudku lur, sampai apa jenenge kerajane Geger kuwi ana 5 kilo lur diameter desa. Lah kuwi lek nek kota ngono 5 kilo sak kecamatan lur. Nang desa diameter wilayah 5 kilo iku mung ukuran desa lur. Ternyata sik dawa lur alase. Lah, yang gak biasa kan iso kleru sing pertigaan ngiri mau lur. Padahal kene iki jarang banget diliwati sanajana dalane penak. Ya amarga pancen intine iki kan mung dalan desa lur. Nggih dalan utamane para penduduk desa Geger kanggo keperluan nyambut gawe neng Tegalan neng sawah lur. Dadi akses dalan ki kang utama nomor 1 kuwi keloro akses saka Pagerwaja saka desa Gambiran yen arepe tindak menyang Geger terus nang Kecamatan Sendang. Ya lur engko bar desa Gentek awake dhewe bakal tembus desa Nglurup lur. Yen desa Geger lan desa-desa liyane rata-rata dalan-dalan wis cor utawa aspal hot mix kaya nek videoku kepungkur mung ana nek bocah desa lur. Aku kelingan jaman cilik aku mbiyen ya ngono kuwi lur, ngabeng ae turut kawah, turut alas. Desa Nglurup lur, dalane sebagian rusak. Terus cuman nang desa Nglurup iku ana makanan khas ya kuwi rempeyek utawa peyek Tulungagung kang isine iki rengket banget. Aku kan yo cukup suwi gak tuku mergo kapan nika pirang tahun kepungkur ngono iku aku bola-bali liwat iku warunge tutup lur. Lah iki lur dilungkas lur iki sik durung dalan gedhe. Yang dalan gedhe kan arupa cor sing luwih gedhe ukurane ana 3 apa 4 meter ngono. Yen iki kan sekitar maksimal 3 meter lur iki. Dadi dalan iki asline wis ana cuman ya kuwi makadam. Ya kaya dalan alas-alas sing dibangun perhutani ngono kae lho lur. Ya yen wis enek iki lur. Ya iki ngarep iki pertigaan Jalan Raya Sendang lur iki. Lah yen nang desa-desa biasane Jalan Raya Geger. Dalan iki yen munggah iku arah Dusun Penampian Desa Geger. Bakule ndi iki? Bakule gak ono. Bakule pundi Mas niki? Bakule lagi nonggo lur ketoke. Iki lho lur peyek sing tak maksud nang rak lah ngarep iku lho lur sing wis diplastiki. Terus dhuwure kaya enek kripik pisang potelo ngono. Mbah nika wis pundi Bu?
Mbah Putri. Payek pinten? Niki gogrokan lho niki. Lek kripik telo niku. Oh. Napa? Setunggal mawon. Berarti pemone karo kripik telo pinten duwite? Nggih. Sembah sing mripik pokoke. Sik wonten masin wonten manis to. Kok niku wonten kripik gedang napa to? Pinten lek gedange? Bangsa? Oh, anu mawon mboten telo, gedang mawon. Nggih. Berarti pinten? Iki pun mboten usah susuk, Bu. Mboten usah pun. Iki lho rupane peyek sing tak maksud tapi beda ado lho. Biyen niku isine rengket banget niki kan meh padha karo peyek Kediri, cuman bentuke tok bunder-bunder. Ya cuman rasane mbok kok jajal di apa rasane berubah enggak, tapi jelas beda. Dijajal saiki lho. Yen rasane meh padha lur. Ya cuma isine di luar dugaan saya. Beda isine. Wassalam.